Sedulurku aja nganti kliru mung Gusti Allah sesambahanku rinten Gusti Allah waktu kanggo sesto Sabtu pagelaran ing ngomiki Madyo Gusti Wasana manggih rahayu Basuki kalih sing samripaya jumbuh tanggungan ati kang kaesti sesembahanku rinten kanggo sasno pun karalan nafsu amuji semang Gusti datang meruing kau meminta ngring Gusti Allah sesembahanku Pak Kepala Jaya tansah Wilujeng Rahayu
Oke. Pemain sapa lho sing suwung kuwi? Lah tinggal minggat jere tukari sing wedok. Halo. Mas Jabrik.
makaten kala wau kumandanging tembang omah suwung minangkani pamundutan saking warga. Nggih, dumanten kadang-kadang ingkang ngersakaken nggih wonten tembangan wonten mriki saged request nyaket kemawon gratis niki. Sinambi ngrantu perwapaning upacara. Semoga pinahal megah kanthi mertikaning penggalih saha midhangetaken tetembangan mulai rekening sasana. Kadang-kadang saking jalaan saking rawuh, kadang-kadang saking kebon matur suwun rawuhipun. Oke, boten kata lempen AR Audio Sound System, AR Audio Classic Sound System ingkang mijil saking Jalan Jayangrana Wulung Mertika. Nadya nderek angregengaken gumelari reog Jayangrana dalam rangka halal bihalal Desa Wulung Mertika ingkang sinenggih dening kadang-kadang seniwan reog sak Ponorogo Wetan nggih sami mlempak wonten daleme Pak Yateman mriki. Pagelaran mangke sinebuyung dening Dadak Merak cekap saking mriki kemawon sahebu. Dene jatil ingkang nyeneng kuyung nika ketawis wonten kawan dosa nggih ingkang sampun samapta ing gati sawiga ing diri. Iya lur. Karo menteni para beriok iki sik pembarong sik marati sakit diri ana ing sasana Panti Busana ya. Terus sakit ya lur, pertembangan maneh. Kadang sekian jaga tekoi.
Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yo, tenang ta. Ora dodo nyauri. Nah, lagi ki seneng-seneng. Nah, jirine Kanjeng Nabi ke nek eneng wong salah dijawab. Ben oleh sapaan Kanjeng Nabi ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Batur sun ya. Alhamdulillah wa syukurillah ila nikmatillah la haula wala quwata illa billah. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Yang kami hormati Bapak Kepala Desa Pulau Mertiko, yang kami hormati kepada Ketua RT, Ketua RW, dan tokoh-tokoh masyarakat Kabupaten Pulau Mertiko, yang saya hormati dari kru Reok Jayang Rono Pulau Mertiko, dan tak lupa warga-warga khususnya di pusat Rupiah dan umumnya warga desa Pulau Mertiko yang saya hormati. Pertama-tama marilah kita panjatkan rasa puja dan puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala bahwa pada malam hari ini dari kru Real Jayrono dan bersama masyarakat Pulau Mertiko pada malam hari ini yaitu mengadakan acara halal bihalal pada bulan Syawal ini. Semoga acara pada malam hari ini diberikan kelancaran dan keamanan dan kesaksian. Amin amin ya rabbal alamin. Salawat serta salam mugi tansah kaliwatan dumateng junjungan Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang kita atu syafaatipun wonten ila yaumil qiyamah. Amin amin ya rabbal alamin. Pangapunten kula jejer ing menika putra kepareng izin kula badhe maosaken susunan acara pada malam hari ini. Acara yang pertama yaitu pembukaan, acara yang kedua yaitu sambutan dari Ketua Paguyuban Reok Jayrono Desa Pulau Mertiko. Sambutan yang kedua yaitu dari Bapak Kepala Desa Pulau Mertiko. Acara yang ketiga yaitu pagelaran seni budaya dari kru Reok Jayrono Desa Pulau Mertiko yang akan menampilkan nanti tari Jatilan, yang kedua Bujanggaram, dan yang keempat nanti tarian yang kita nanti selama ini belum dan mungkin sudah kangen sama tarian yaitu tari kucingan. Untuk yang selanjutnya nanti yaitu tari dada merah. Oke. Ngati wekdal ing dalu menika sampun anggap dalu saderengipun acara kawitan monggo sekedap kula suwun ikhlasipun penggalih kula suwun barokah panjenengan menika kirim Fatihah dumateng Eyang Kumangga Jayrono. Bismillahirrahmanirrahim. Ila hadratin Nabi Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Subhanallah hadratin khususan ila ruhi Eyang Tumenggung Jayrono sekalian. Al-Fatihah.
A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Ya Rabbal Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim. Ila hadratin khususan ila ruhi yang berada Guru Jayarono. Nyuwun barawahipun dumateng panjenengan eyang mugia masyarakat Desa Purwomerdika dipun paringi ketentreman, kelancaran rezeki lan nyuwun barokahipun panjenengan Gusti ingkang Hyang Tumujeng. Sedaya warga masyarakat Desa Purwomerdika dipun paringi selamat dunia, selamat akhirat. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Khususan ila ruhi yang tubuh Jayarono. Nyuwun barokahipun dumateng panjenengan yang pilih paguyuban reok Jayarono. Nyuwun barokah panjenengan saged lestari rahayu fi yaumil qiyamah. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim. Matur suwun dumateng panjenengan Al-Fatihahipun. Mugia Al-Fatihah menika dipun tampil dening Gusti Allah barokahipun khusus kagem Eyang Tumenggung Jayarono. Dungkap acara ingkang sepindah menika pembukaan. Monggo acara halal bihalal dari kru Reok Jayarono dan masyarakat Desa Purwomerdika. Marilah kita buka dengan bacaan basmalah. Bismillahirrahmanirrahim. Acara salajengipun punika sambutan saking Ketua Grup Reok Jayarono Desa Purwomerdika dipathaken Kakang Mas Sigit kula sumangken. Monggo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi Rahayu. Nggih, ingkang sepindah monggo kita panjataken raos puji syukur dumateng kehadirat Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun maringi kesehatan kebagas warasan dumateng kita sedaya saengga saged makempal dumateng panggilan ingkang sekeca nggihipun Pak Ya. Kalian boten kesupen selawat kalian salam tetap kita limpahaken dumateng Nabi kita baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang sampun bekta kita sedaya saking zaman jahiliyah menuju zaman Islamiyah. Nggih. Ingkang kula hormati para pinisepuh, aji sepuh lan para bapak-bapak kula, bapak-bapak reok, senior-senior kula. Ingkang kula hormati rencang-rencang kru dari seni reok Jayarono ingkang griyanipun boten saged kula sebut amargi niki wadah dari berbagai penjuru. Nah, nggih kalih matur suwun dumateng para undangan ingkang sampun kula wedangaken wekdal saged dugi ing acara halal bihalal ing dalu punika. Inggih boten kesupen matur suwun sanget dumateng para donatur hamba Allah ingkang sampun bantu nggih punika tenaga wekdal kalih secawisan
ingkang saged nyugata para tamu undangan lan bola-bola sedanten. Injil salajengipun latar belakang acara niki aslinipun ngeten. Niki acara rutinan saking rencang-rencang grup reok Jayagomo nomor 3. Amargi dengan dasar menjalin tali silaturahmi mumpung niki hawanipun tasih hawa Idul Fitri. Monggo Mbak Lurah sugeng rawuh. Bopo Hari, Bopo Benarin. Tali. Nggih. Acara punika sebenarnya acara rutinan ingkang kita sedanten rencanakan. Dados setiap tahun itu kita dari grup Reok Jayangrono itu mengadakan halal bihalal di desa Plumertiko karena basecamp kita juga di desa Plumertiko dan Reok Jayangrono niku baris mawon niki sebenarnya niku punyanya seluruh masyarakat desa Plumertiko. Dados nggih niki panjenengan sedanten khususipun masyarakat desa Plumertiko nggih niki reoke panjenengan ingkang kula kali rencang-rencang uri-uri lan nguripi. Dados niki nggih anggotanipun campur ingkang para sepuh-sepuh, nom-nom, anak-anak dados tunggal tersane saged damel wadah belajar kalian makempal. Nggih punika. Lan mugi-mugi salajengipun acara niki tetap berjalan. Alhamdulillah niki pun kedua nggih. Kedua. Yang pertama niku di gerobak bagian tengah terus ler. Insyaallah mugi-mugi saking dungane panjenengan sedanten untuk tahun depan niku teng Jatikanjur. Tempatnya dereng ngertos. Mungkin mugi-mugi saged pelaksanaan. Dados niki mungkin cara niki pentas niku diumpeni. Nggih baris mawon niki mboten panjenengan masyarakat desa Plumertiko mboten sah bingung-bingung dadak. Amit maksudnya urunan apa pripun mboten niki reoke panjenengan niku. Dan niki pun selak dalu. Langsung diawiti mawon nggih kula matur suwun dumateng panjenengan sedanten ingkang sampun dugi lan mengke upami wonten tindak tanduk utawi sholat bawa saking kula lan rencang-rencang sedanten kula mewakili rencang-rencang nyuwun agunge pangapunten ingkang saagung-agungipun. Nggih cekap semanten atur kula. Cukup sekian akhir kata. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur sebangun dumateng sambutan dari Ketua Paguyuban Reok Jayangrono. Semoga sambutannya menambahkan kelancaran acara pada malam hari ini. Sambutan ingkang kaping kali punika sambutan saking Bapak Kepala Desa Plumertiko dumateng Bapak Suroso Kula Sumaru. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Dengan kami hormati
para bini sepuh Jajane, Pan. Jajane tawanono to. Ketua Paguyuban Riok Jai Rono sedaya anggotanipun sedaya pendhèrèipun kasedaya mawon ingkang rawuh wonten acara halal bihalal Riok Jai Rono ing dalemipun payatiman niki. Semoga lan rumiyin kita menjadi syukur marang Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun paring rahmat nikmat kawijayan kita sami sehingga kita saged nonton pagelaran Riok dan halal bihalal kanthi wilujeng boten wonten alangan tunggal punapa. Selawat dan salam mugi tetep kalimpahaken dumateng junjungan kita Nabi Abu Muhammad sallallahu alaihi wasallam sedherek keluarganipun sahabatipun lan pendhèrèkipun lan ingkang tansah kita adu-adu sahabatipun benjang wonten ing jalan agama. Amin Allahumma amin. Acara seni Riok malam menika nggih menika acara halal bihalal. Saya atas nama pribadi, atas nama keluarga ngaturaken sugeng prihatin minal aidin wal faizin, mohon maaf lahir dan batin menawi wonten keklentuan kula keluarga kula dumateng sedaya sanak sedherek khususipun warga Desa Purworejo umumipun sedaya manungsa rawuh kula nyuwun agung isih samudra pangkami. Kersa nggih. Ugi saya atas nama pemerintah Desa Purworejo menawi wonten klenta-klentu kula sedaya perangkat anggenipun melayani panjenengan sami wonten ing dinten ingkang saya menika kula ingkang nggunakaken agung isih samudra pangkami. Kersa nggih. Matur suwun. Dan kami atas nama pemerintah Desa Purworejo mengucapkan terima kasih kita sebagai pekerja seni bagaimana Riok Jai Rono mampu mandiri, mampu menghidupi dirinya sendiri. Alhamdulillah di bawah kepemimpinan Pak Cike semakin hari semakin baik. Kami berdoa atas nama pemerintah Desa Purworejo dan nama pribadi mudah-mudahan semua pekerja seni di Ponorogo Timur khususnya semakin hari semakin lancar, dijembarakan rezekinipun, keparingan sehat, lancar samudayanipun. Ngaten nggih. Mungkin itu yang bisa saya sampaikan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Dan kumpul berdaya dumateng Riok Jai Rono Purworejo. Acara selanjutnya yaitu acara yang kita nanti pagelaran Riok pentas Riok dari kru dari Riok Jai Rono. Moga kasih apakan kita Wotro Jaya pun gitu. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum salam. Assalamualaikum salam. Singgah kolo singgah. Turko kolo suwingi. Singgah kolo singgah. Turko kolo suwingi. Sirah tan ono joka Waro putra Ayah